benarangan Guntur Laras. Ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresna janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ra nandhang Kita Guntur Laras iki pernah kanggo cilengan iki. Oh nggih nate to, Pak. Oh nggih. Jenengan nggih dono swanten pas nika? Mboten. Napa? Mare Mas Supri gak ono kete. Tresna iki ora mendem saja suwe saya tambah tresna natan kowe ra tedingke nadyan aku ora duwe
daning sih. Semisal masang gak barang Taruna wonten ing Padukan Mulosari. Iya, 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 iya. Bergoyang bersama Guntur Laras, Abeda Sound System, asik di syuting. Bariki bose Noval Jayar nyawer yo. Bet abet, volume mic bet. Oh, oh.
Boyo Guntur Laras. Samboyo lagi. Audio Abeta Asik Multimedia. Waya wengi udan primis ra wis suwe. Banyu kang tumetes dadi sesinggon nangis. Wong sing katenan eko lagi aku suwok ning uripku yen ora ono siram. Sumilire angin tansah dendam-dembu rasa kang tak abad kemilar dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi. Lewat tembang kangen aku depreso. Opo pancen diramu luwe ora kroso. Lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku nek diramu ora iso ilang. Apa lali apa pancen Indonesia. sak tenane aku Sapupu kalah dulur ati loro. ngenteni baline endah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud tresnaku. Kurang ngomong anjing dadi wong Kurang sliramu nglarani ati ati tatu ora bisa sabar. Bola bali mung gawe kelone rasa rasa tresno sliramu ora bisa jog wis milih sayang aku apa dheweke
Raja Tresno Sliramu Rabi Sojo Tak sesuai enggal lo panjenengan eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangan sabrina lan wangi bola bali bojo Matur sembah nuwun Bapak Sulpilir Gumanti matur masuk Neng ati gonku goleki Buat abote gak pengen ketemu oh iya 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 Ajan adoh tak parani Wong nuruti karepe bareng saiki ketemu kowe beda tinggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes ngelesi pipiku yen pancen ora tresno kaya kodho kodho sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli oh alah alah kaya ngene lelakonmu Biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelong ati salawase
kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati salamase Matur nuwun Pak Jupri. nggih Guntur Laras matur nuwun jangan kelewatan tresnaku iki mung semasa ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine mung kawin kontrakan Mas Anto. Guntur Laras Lanjut izinkan cinta ini bisa ku berpanjang tak akan lagi istilah kawin kontrakan berapapun mas kawinnya akan ku bayar kontak. kelaksan kawinan ijab kabulku mandang sliramu tangisan terharu aku nyawang akhirnya aku jatuh cinta temenan cinta Ayo, ayo. hanyalah untuk Guntur Laras lagi jangan kelewatan cintaku iki mung semasa bulan ra ono maneh kata
toh dalane. Le. Hei. Dhisik bakulku sapi ya, Bos. Jujule CS Resto mau. Terima kasih Pak Bos. Tipis-tipis. Coba sawangan mas, arep berenang iringan. Lah kok tipis kan, Tori? Anggenku dandan, apa ana sing kurang? Coba sawangan mas, anggenku iki Mas Minggu. Kini yo Mas Anto, kok isih seneng kluyuran. Cok gampang nesurin, kowe mbok ojo cemburu. Ora. Tresnaku iki biyen mula mung sliramu. Lagu bel. Ra ono wong ayu kejaba mung sliramu. Mula sing tak jaluk kesetiaan cinta darimu. Neng arepku kamu bilang sayang, neng burine ra karo-karuan. Neng arepku cari cinta tenan, senengamu ngrentengi wedoan. Neng arepku kamu bilang sayang, neng burine ra karo-karuan. Neng arepku cari cinta tenan, senengamu ngrentengi wedoan. Yen pancen mengkono rin, aku ngakoni salahku. Nanging sing tak jaluk, sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Janji, mas, Rin. jasan nang ngrentengi wedaan, bakal ayem tentrem, anggone urip Laras. Tak malu-malu jebak. Coba sawangan mas, ngarep berilang iringan. Anggonku dandan, apa ana sing kurang? Coba sawangan mas, anggonku iki wedaan. Ini yo Mas Anto, kok isih seneng kluyuran. Cok gampang nesurin, kowe mbok ojo cemburu. Ora. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Ra ono wong liya kejaba mung Mbak Rini. Alah. Nanging sing tak jaluk, sing gedhe pangapuramu. Neng arepku kamu bilang sayang, neng burine ra karo-karuan. Neng arepku cari tresno tenan, senengamu ngrentengi wedoan. Neng arepku kamu bilang sayang, neng burine ra karo-karuan. Neng arepku cari tresno tenan, senengamu ngrentengi wedoan. Yen pancen mangkono rin, aku ngakoni salahku. Nanging Dagu kuluruk. jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Midelke jago pluruk. seneng ngrentengi wedaan, bakal ayem tentrem jago Jago pluruk. pluruk. Urip bebrayan. Yo, jago pluruk. Ayo yo. Jago
sang wadon rin padha yang-yangan yen wis mantuk banjur mlebu kamar Mulon parane manuke ngoceh ana wit-witan pating cembruwit seneng atine tata nasri donya saisine Guntur Laras Abeta Audio asik video syutingnya wis wayah esuk sakone kluno katon maning pating kembroyo aku ngepeni sedulur tani bebarengan padha nandur pati mulon parane manuke ngoceh ana wit-witan pating cembruwit seneng atine Guntur Laras memang luar biasa Gopak Spesial buat Karang Taruna Pulau Sari. Selamat bergoyang. wis kadung sayang wis kadung berjuang ati wis nyaman rasido bebojoan satuanku tahu satuanku dari wong tuamu dietong ra ketemu abot sang
pemburu sinden. Jokan pemburu sinden Bejeng Mania. Yo blok Ombo Mania.
mung sliramu kang dadi manik pengalku Pindo Retno Rino wengi aku tansah ngenteni takkan datang idamat tetes sing tresno kang satu dadi tetaline hatiku kang tansah nandang kasmaran. Selamat Pak Bayan. Sing nopo sing digedhekke? Ayo Pak. Gandeng renteng kaya pemburu sinden Lokombo mania Legend mania tansah gandeng renteng kaya mimi mintuno Tresno sinar
request. Ayo Mas Marta. Iya Mas Zudi. Cukup kanggo sandang lan pangan. Yo. Aku iki tukang tambal ban rejekine nasib ape duwite kantong rasa asik ono ben pecah wah iki mesti rezeki teko ben majedor ben pecah meneh esuk-esuk rezekine tambah klumpuk tambah klumpuk tambah klumpuk. Cukup kanggo sandang lan pangan. Tukang tambal ban rejekine untung-untungan nasib ape duit wayang wetengku krasa kroncongan.
tak